Wah, ya Sultan monggo kula lenggah. Tansah kula angen-angen panjenengan kersa rawuh wonten ing Kabupaten Penarukan. Bulung. Mari sing di pangapuramu. Nggih. Aja kok sengguh. Anggonku ratu mekono ing Panarukan kuwi teges aku kalih akhiran kuwi. Nanging mergo ing kewajiban satemah durung bisa, aku temekono ing Kabupaten. Waden, namung satripun kula nyuwun pangapunten. Menawi wonten keladuk kirang dukanipun anggen kula tumindak damel resah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Daya kala wau amargi kangge syarat-syarat. Iya. Anggen kula saged krawuhaken Kanjeng Sultan Trenggono kersa rawuh wonten ing Kabupaten Penarukan sebab daya para kawula wonten ing Kabupaten Penarukan menika sami-sami meri bupati-bupati pemancat andhan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak sampun ate panjenengan rawuh nanging wonten ing Penarukan babar pisan panjenengan boten ate kerjaan wonten ing Kabupaten Penarukan. Liwat dene wedal sak menika panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing Kabupaten Penarukan. Redening aku sekudarene apa kang dadi panyuwunmu sawetaraku nyuwun bali. Oh, ada marang Kang badhe kula caosaken namung kula badhe nyugata panjenengan amargi saking nyaing penggalih panjenengan saged rawuh wonten ing Penarukan. Menika wonten ing Gandhuk wingi. Ya, menika. Nah. Oh, kaya ngono. Ya yen ngono dimen diranti. Oh iya, monggo sarengen. Aduh, pati aku. Ati kene. Yo, kaya ngono kuwi. Sultan Trenggono. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nduk, Isi kula reneng ki wis uwal saka Bengkulu. Apa sliramu ki ngersake kundur ing Bintoro Demak apa ing Jepara? Aning Panti Kudus mawon. Iku Panti Kudus karep iki lho. Angge timbang aja-aja padha adohe ing Panti Kudus aman mangke. Ya sak kersane Nini Ratu. Oh, mboten. Sunanjuk. Nggih pun ngaten jenengan. si Rama, kula menika kepengin wangsul wonten panti Jepara kemawon. Kepengin kundur ing Jepara. Lho tepi lho iki. Iki Jepara tepi lho nggih. Lah nek menawi kanthi piyambakan apa bayane? Lah kudu Angge disebut wonten pengawal pribadi. Ana penderek. Narpa Dundaka. Iki ana penderek loro, cacahe pilih salah siji ini. Ngaten si Rama. Antarane Pangeran Penangsa lan Karebet. Nah, balik anu nek dipun titi rumiyin. Lah sakniki kudu sing gagah, cakrak. Diteliti lah. Wes. Rama, Ya. kula menika milih penderek nika Karebet Rama. Karebet derek. Assalamualaikum. Aku ngerti, ini iki rekayasa. Apa ngono iki aku ngerti. Politik iki wong ngono-ngono iki wis mudeng kudus. Nah, sing bangun ngene. Ora perkara dia iki. Piye carane siramu kudu bisa duwe layang kajian parti soro. Awit yen jumeneng ya to. Apa neh bakal diwisuda ing mengkene Bintoro Demak, kowe kudu duwe parti soro. Layang kajian dijado. Nah, carane apa lali kuwi? Kalus. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Nanti aku ngeluari kelawan kuwi mergono salah sawijining kawigaten kang bakal tak dawuhake kelawan yen to kelakon ing menggone apa kang dadi kekarepan kowe bakal nampa ganjaran kang lumrah. Ampun Pangeran. Panjenengan menika ampun percaya dumateng kula. Dadak itu pengen lakukan kabeh Pangeran. Dina pun detak kowe wedi kang koyo ngono.
Kanjeng Panjenengan menika ngurus curiga. Apa dipercaya dumateng kula? Ora. Kene ngatek kok. Ji, Wale pusaka ligane iki dudu kowe kang dadi warantan. Ji. Tampalana pusaka. Ji, pas. Ini kayak gitu. Karepet, wong kowe kuwi nampa dawuh minangka penderek kok sakarepmu dhewe. Ayo tangi. Romo Sunantang. Bet, Paring dawuh. ana kedadian kang kaya ngene apa kekelingan? Musuh mulawas, Bet. Kang Mas. Prabu Semi. Assalamualaikum. Saya pergi. Sampun kelaparan. Lajeng menika Paktisananipun. Randaning Karepet dadi terbek. Anje pangestunipun. Romo Semi. Kok panjenengan Kang Mas Penasa? Katut. Mestine kemawon kados mekaten. Menawi mekaten kula saged duduk jroning paukon ngantos tumindak lan pakartinipun Prabu Semiking kados kula wau. Merga mboten wonten tiyang sanes dalange mung kejawi panjenengan Kang Mas Penasa. Ora tak selaki Karep. Yen to wis catur netra antaraning aku lan kowe. Watake penasa. Yen mungkur tak katonke gegerku. Yen majep tak katonke cocokku Karep. Sampun kacetha Kang Mas Penangsang bilih Pati Sura ingkang dipun asta Waratus Menanjung wonten asta panjenengan. Kang Mas Penangsang kepareng boten kepareng Pati Sura badhe kula suwun. Kowe bisa anduweni Pati Sora iki. Yen to wis gemlundung angke kowe Bapak. Ngaten Kang Mas. Hei. Rok as Aji Sura. Bet, Karepet. Kowe kuwi lho klulur. Kok kowe arep ngalahke muridku. Hari Penangsang. Alah. Aku iki meguru kleru ning apa jenenge Kiai sing mlarat, mula elmune cendhek beda karo aku. Mungsuh muridku ora menang sapa? Hari yo penang belajar. Bul bedu. Aning kita kaya napa? Gurunya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, lilir le. Dan kok khusus padoni. Aku iki bilang mripatmu katarak apa piye wong ngene Karepet kuwi lho. Nek golek Karepet iki lho. Nah, iya ta. Wis monggo jago ning Demak Bintoro iki loro. Ya siramu kelawan si Karepet. Saiki jago siji wis mutak. Mula tetep kowe bakal diwisuda ana ing Bintoro. Ayo, diwisuda. Alah, bakul arep nyok rene nyapok. Gus, sapa sing diwisuda, Gus? Ya, murid kula, nyebut. Monggo jagone ning Demak niku tak kalih. Karepet kalih Penangsang. Lah, niki jago siji kutak. Mate iya bokole yo. Sak iki Penangsang sing kudu diwisuda. Dadi kok angkat kuwi mati to Karepet. Lah cedhak mati tak ngono to, Le. Lurus. Sapa sing udah mati? Lah, sing mau mati. Urip. Ora iso. Wong jenenge wis dinarik. Nek mau mati sak jabane pesen ora. Ora iso kok urip sampun. Nek mati ya tetep belajar. Lah.
Ya, ora apa-apa. Upama ta urip ya urip-uripan nggih. Nggih, sewu. Boten ginanipun. Nah, saiki upama karepet urip ora kelakon ing menggone bakal diwisuda. Perkarane apa? Lho, lah yang Partisara. Apa penangsen duwe? Nih, menika. Apa iya? Pancen kabeh iki Gusti Allah kuwi adil. Lho, wong sing bener mesti bakal tinemu. Wong sing bakal dinemu. Ya. Mula salah kuwi salah. Zaman iki kleru. Ngewangi wong sing salah, tentane ngono niku. Ngono ya. Waca sing banter aku ben Ben ana nang kewirangan. Nggih, kados mekaten. Hati apa? Kewirangan zaman kula usah diwaca lah. nggih ben aku iki krungu Teko Partisara ya arek. suasane Zaman kok kewirangan piye? ya kuwirangan apa-apa tak sanggo Ikhlas? Ikhlas. Lahir batin? Lahir batin. Kelakon. Sing banter ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Partisara nggih kaji. Layang sapi. Sapi telu putih mulus buntut bujel. Urung dilunasi karo Sunan Kudus. Iki layang sapi ben. Lah tunggu belum bermangatos iki. Lho kok. Gus, aku ngerti. Akalmu kuwi isih pinter akale maling. Upama biyen aku ora maling ora ngerti. Sadurunge Partisara mlebu nggone bumbung, diasta Ratu Sunanjung tak saluni dhisik. Lho, iya kalau dia apa-apakno ya pancen domelan maling. Lah iya ora akale maling ra. Lah sakniki damai mawon. Ijol mak ijol. Ya apik-apik naten go ngoten lho. Jare Partisara kuwi sapa kang kadunungan bakal mulya. Uripe diwisuda lah. Ya lah ora percaya aku coba zaman dulu. Aduh kuwi. Sinenggalan sirna ilang kertaning. Babah patah jibuningkat panetep panata gama. Pangeran Palembang Khalifatullah Saifil Amirul Mukminin Khalifah pisan ing Demak. Sapa wonge ledrah Bintara Demak kang kadunungan Partisara bakal nglenggahi dampar Maesondanu ana ing Bintara Demak utawa katutake ana ing wewengkon Demak. Jadi sing niki perkara sing diwisuda sinten niki? Yo, ki muridmu ya bakal diwisuda. Wah, iki iso dadi ratu. Ya diwisuda ya. Iso dadi ratu. Tapi Neng ora ngratoni ning Demak. lho, kan pundi? Ngratoni ning pasar sapi. Asobra. Blantik kok piye sampean niku kok. Lah mau jare layang sapi. Nggih. Gandeng aku ndi murid. Muridku ora liya mung karebet. Mula Partisara iki bakal tak barang karebet. Beb, bareng peteng surya sliramu bakal diwisuda. Ayo, Gen. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis iki cetha ya. Perkara iki diapake. Ning aku tak takon karo siramu. Iki kowe nrimo apa ora? Kula Heeh. panjenengan taklet mekaten dhateng kula. Pawangsulan kula gumathok menawi kula mboten lila. Bagus. Ora ana dinane ya yen kowe nyembah marang dramakne karebet. Kowe dina iki kowe teko ning bathokan senori montong krep. Ing papan kono nglumpukke para sureng-sureng. Ya. Brandal itu nglumpukke bilasi jiwane. Dadekke prajurit yen kuat. Dicakram balelo ana ing Menasang balelo. Astagfirullahaladzim, dosa apa sing tak tampa. Le, jebeng penangsang aku njaluk pangapura ya, Le. Aja mbok anggap kabeh iki mau tumindakku terangkan durungke marang kowe ora. Ning gelar aku ngewahi kowe ning batinku tetep ngewahi karebet. Jalaran apa? Nalika semono wong tuane karebet kebo kenama. Dheweke mbalelo ning Bintara Demak. Gelem ninggalake ning Bintara Demak waton. Ing bisuke putrane ya turune si karebet bisa mukti ana ing Bintara Demak, kawisuda ning Bintara Demak. Mula
ing kene aku yakinake, aku yakin yen to sing dadi panyamanan Dewi Nusuda ana ing Bintaro Demak karebet ya Joko Tingkir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.